yuk, yuk, yuk. Oh ya. Yus. Yeah. Yus. Halo. Oh yeah. Yo Pak Marji, biasanya. Iya Mas Kunjung. Biasanya Pak Marji. Nah, Iya, aja. Oke, Kayak aku. derek pengumuman Pak Marji. Oh, Ya? rambut dawa. Mardi Rarjo pada pentas malih benjing tanggal 12 Juli. Nggih, wonten ing dusun Entak Moyudan. Oh, nih Bapak nggih. Monggo dipun rawuhi malih. sesuk aku dijak tuh. Wih, Tanggal rolas. Oh iya, nek ora lali ya. Oh iya. Oke, monggo. Oke. Ayo, sesepuh ya kayak. Biasanya saya gawake jamu Mas Bowo. Jamu Jamu kuat, jagung. jamu kuat ya Pak ya Pur. Iya. Ya toh Pak Pur. Ya monggo kanca-kanca. Marti Rarjo, penari putri wis ndadi Pak. Dadi Yuk. kare nebaske ya. Kowe cakrawe kan ngebas e. Mumet benak, Le. Mumet. Bareng Mardi Raharjo. Asik. Ajaib bangun oka tresnanku. Danang Pro Audio Sound System. Sakjo, sejo. Wanyese Mas. Saben dina ngalamun jroning sepi samun. Among rasakan dulu wayang aku doh kamar tresnaku. Litan bisa lali saya angreng runcit hati Ya iyo, iyo, iya, iyo. lewat kecamate sampai kumancing ing batu ing lesero.
mongkone mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sundut lan prasetyamu ngorbanake jiwa mongkone mas katresnanku bebasane iso cudulan prasetyamu ngorbanake jiwa lan ragaku minangkani pamundutan sampun Mas Marji, Mas Kuncung. Imbang ngono katresnanku nduk. Syukur bagi bariki gak dikei voucher bakso, Mas. Heeh. Heeh. Saka ngendi? Kulon kono. Oh, kulon kono. Iya. Nanti Ayo Pak Marji. disiarke saya cari. Rit. Saya cari di mana-mana. Ayo para muda ambilan dinusa bangsa. Dinusa bangsa. Ayo para muda ambilan dinusa bangsa. Dinusa bangsa. Kita tanah air kang minulya. Kang minulya. Warga bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia. Warga bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia. Nyangkut karya kanggo ambangun negara. Saya cari segar melati. Saya cari Seseraungan
derajat Projo kita Indonesia seperti Saya cari Tokak melati saya cari Mati sekar melati melati kasih yang manis jauh rumahnya Jujung derajat Projo Saya cari lagi saya cari Mati sekar melati melati kasih yang manis jauh rumahnya Ayo para muda ambilan itu sopokso muda ambilan itu sopokso Masa kita tanah air kang minulyo Saya cari mati sekar melati saya cari mati sekar melati melati kasih yang manis jauh rumahnya Seserawungan kita bangsa Indonesia kita bangsa Indonesia Diarani Bhinneka Tunggal Ika Saya cari mati sekar melati saya cari mati sekar melati melati kasih yang mati mana rumahnya para muda ambilan itu sopokso itu sopokso kita tanah air kang minulyo saya cari mati sekar melati saya cari mati sekar melati melati kasih yang manis jauh rumahnya Derajat Projo kita Indonesia seperti ambilan itu sopokso Aduh oleh tambah iki. Apa nih? Ojo Oke. Sujono. Aku kan ora tahu Sujono no. Aku ya ora tahu Sujono. Ora tahu. Lah terus sik Sujono Pak Bowo. Blak-blakan kok. Sepertinya Pak Bowo ya. Sajake iya kok iya. Sajake kok iya. Monggo Masalahnya nek kanca-kanca. njaluk ki mesti Heeh. Iya. isi hati. Curhat. Ya, dikasih Ojo Sujono. Makarya serengan Danang Pro Audio Sound System. Andi lunga. Mambu gereh ya. Mambu gereh iki gak mulih.
Raharjo. Kari gue bakorono kok. Ya bilang iya. 3, 2, 1. Marti Raharjo. Yo! Mas Revo. Ayo, ayo. Panas. Tarik yo. Lolos, lolos, lolos. Iya. Sudah kenapa Tete? Jadi Monggo, semoga Tete. Tete. Yo. Yo! Yo ya. Sudah kenapa DPK? Yo. Iya. Yo. Yo! Yuk. Yuk.
Ya Pak Marji. Ayo Pak Marji. Oke, panggilan dumateng teman-teman kekali Mas Revo. Monggo. Dipun suwun mlebet wonten ing arena pentas monggo. Monggo Mas.
dukun mana yang paling sakti? Dukun mana yang paling sakti? Tidak lawan tidak sendiri. Dari mana datang kalita? Dari mana datang kalita? Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Lure ular mesongo. Kacan cilik kudu kesongo. Kita pire sekira-kira. Kita pire sekira-kira. Sikilire. Kondur. Yo. Terus, ayo. Inya. Yo. Waktunya. Ah. Terus, Yuk. oh. Ya. Ayo. Dhuwur ya. Yeah. Yuk. Ayo wong telu kowe. Aja di bawah. Yuk. Sekental ya. Alon-alon lho, Nir. Tresno ati digawe uyung. Tresnawati digawe uyung. Uyung Nalendra satriya ing Madukara. Satrio ing Madukara. Suping masti suping mati Dirgarono. Suping mati Dirgarono.
saking dewa kumacaya Suralaya Tresnawati digawe uyuh Tresnawati digawe uyuh Terus satria ing Madukara Suping emas pinggir Garana Suping emas pinggir Garana Dewa kumacaya Suralaya Ayo dilayu sekar ayo di sini sama saja Romi arso mungkin dikon ngaudi kono Romi arso mungkin dikon ngaudi kono Janggo putri Martina Rajo Ayo dilayu sekar Melayu Ayo dilayu sekar Melayu Ayo di sana layu di sini sama saja Tresnawati digawe uyuh Tresnawati digawe uyuh Uyuh nalendra satria ing Madukara Suping emas pinggir Garana Suping emas pinggir Garana Saking dewa kumacaya Suralaya Awangawan nabi komandu Awangawan nabi komandu Tergiling Tega nyawa Aku iling kebenciane Layung sekar Melayu sekar Melayu Sana sini sama saja Sekar Melati Surya kembar mekarin dengan durai Saya suwe saya ngangeni Saya suwe saya ngangeni Renono bitung dimana bitung Ayo dilayu sekar Melayu Ayo dilayu sekar Melayu Ayo di sana layu di sini sama saja Biar semua kita ngaudi ngono Biar semua kita ngaudi ngono Janggo putri kita ningati budaya Layung sekar Melayu Sekar Melayu Layung sekar Melayu Sana sini sama Sekar Melati Kembar mekarin dengan durai Romi arso monggo sugeng ngawuni Romi arso monggo sugeng ngawuni ngono Ciptane ngati budaya
jangku ingkang prasaja jangku ing margi raharja Atur salam para miyarsa kita samantha pabagyo mabuka sing bahagian panglelur kabudayan lamun kirang lucu prono kita tansah nggono wiwit saking kirang kapsi